petilasan Sri Aji Joyoboyo yang bertempat di Desa Menang, Kabupaten Kediri. Konon katanya banyak sosok makhluk astral yang berada di tempat itu. Bersama Wong Tijen, kami akan mengungkap kebenarannya. Om Santi Swastu. Selamat malam pemirsa WT Channel. Kami bersama Cah Angon sudah berada di Sendang Tirto Kamandanu yang berada di Kompleks Sumur Kuno di Desa Menang, Kabupaten Kediri. Sendang kuno ini dipercaya oleh masyarakat sebagai tempat penyucian Prabu Sri Aji Joyoboyo sebelum melakukan mukso. Mukso adalah konsep dari Hindu dan Buddha yang berarti mati bersama raga, terbebas dari urusan duniawi, dan kembali ke Sang Hyang Widi. Di samping saya sudah ada juru kunci dari Sendang Tirto Kamandanu. Monggo Mbak. Iya, monggo. Supaya gambarnya jelas sekali. Ya. Begini Mbak, Ya. kami ingin mengetahui asal-usul dari Sendang Tirto Kamandanu ini. Asal usul dari Sendang Tirto Kamandanu yang ada di Kediri. Iya, betul. Terima kasih untuk pertanyaan. Dan pertama kita ucapkan selamat datang, salam berbahagia lewat angin-angin budaya. Dan juga untuk orang yang cantik mengutarakan selamat malam dan salam rindu atau salam bahagia lewat angin-angin Sendang. Asal usul dari Kerajaan Kediri dan Sendang Tirto Kamandanu, kita berbuka kata pertama kali di masa abad keempat atau kelima ada dua kerajaan Hindu dan Buddha yang saling berperang. Otomatis pada waktu dulu dimenangkan oleh Buddha dan Hindu kalah. Lalu kerajaan itu adalah kerajaan dari Sriwijaya Palembang, Buddha, dan kerajaan Kaling atau Kalingga atau Hindu kuno yang pada waktu dulu pernah dirajai oleh seorang raja wanita Sima dan itu kan oleh seorang Sanjaya. Nah, setelah perang Hindu dan Buddha itu dimenangkan oleh Buddha dan Hindu kalah. Memang otomatis pada waktu abad keempat kelima di Sriwijaya ada suatu kerajaan yang namanya Sriwijaya dan di sana sudah bertengger suatu sekolah yang dinamakan Pamulangan Luhur atau sekolah tinggi. Coro saiki ya termasuk ya kelas mahasiswa lah. Universitas gitu Ya, Mbak? universitas atau sekolah tinggi Buddha. Namanya adalah Dharmapala. Nah, dalam arti kata bahasa kami Dharma itu suatu perbuatan yang baik, pala itu adalah Allah. Jadi buah dari orang yang berbudi luhur. Dan pernah di Sriwijaya dulu ada seorang pendidik atau guru dari kerajaan Sriwijaya yang asalnya dari India, dari pegunungan Himalaya, dari kerajaan Kapilavastu itu anak Raja Sudadana yang bernama Siddhartha Gautama atau Gautama Siddhartha. Mungkin kalau orang-orang mahasiswa dan orang yang sekolah tinggi pernah mendengar tentang itu. Siddhartha Gautama. Ya, dia adalah penyebar agama Hindu atau sekolah Hindu pada waktu dulu abad keempat kelima. Nah, setelah dari Buddha itu menduduki di Jawa Tengah, lalu di sana golongan rakai-rakai bangsa Buddha menyatukan diri yang di bawah pimpinan Pansapana Rakai Panangkaran, yaitu dengan anak buahnya Rakai Galung, Rakai Pikatan, Rakai Warak, Rakai Waru, dan rakai lainnya. Setelah di situ mendirikan Candi Borobudur, namanya, yang berbau Buddha. Setelah Candi Borobudur sudah selesai, lalu otomatis sisa laskar dari yang kalah dari agama Hindu melarikan diri ke timur terus. Nah, sampai di Jawa Timur itulah asal mula adanya suatu kerajaan namanya adalah Mataram di Jawa Timur. Nah, di sana lalu pada abad ke-9, nah plus min 929 didirikan suatu kerajaan yang namanya adalah Medang atau Sumedang Pawit atau bisa dikatakan Medang Purwo, tergantung dari lidah orang yang mengatakan negara itu. Yang penting itu ada medangnya.
Nah, di situ pertama kali yang menjadi raja adalah Empu Sendok. Berbeda dengan Medang Kamulan ya Mbah? Ya, ada. Sebetulnya ada kerajaan Medang, tapi orang tambahin Medang Kamulan, Medang Purwo, atau Medang Kuno. Ibarat suatu Yogyakarta. Ada yang mengatakan, kemana? Ke Yogyakarta. Kemana? Nyang Yogyakarta. Nah, kemana? Mau ke Jogja. Sama toh. Iya. Nah, itu dibegal dua kata yang perpanjangan menjadi pendek. Nah, setelah di situ, raja yang ada di lereng Gunung Penanggungan dari dekat aliran Sungai Brantas, dekat kota Sidoarjo yang didirikan. Rajanya adalah Empu Sendok. Pada waktu dulu, dia sebagai seorang raja itu yang perkasa, yang berisikan dewa seakan-akan, atau raja besar, raja diraja. Nah, setelah itu diteruskan oleh anaknya yang nama adalah Sri Isana Tungga Wijaya. Lalu dia kawin dengan seorang yang bernama Lokapala menjadi raja yang kedua. Nah, setelah itu Lokapala menurunkan Sri Makota Sang Wardana. Nah, detik berganti menit, menit berganti jam, saat berganti langkah. Akhirnya diteruskan oleh cicitnya yang bernama yaitu Dharma Wangsa. Setelah Dharma Wangsa perang menuntut balas pada waktu dulu, nenek moyangnya pernah dikalahkan dengan Sriwijaya, dan akhirnya Dharma Wangsa adalah mati gugur di medan laga. Nah, setelah itu tinggal Mahendradatta kawin dengan Udayana dari Bali. Nah, di situ lalu lahirlah seorang nama Erlangga, dan Erlangga adalah putra dari dua tempat, Bali dan dari Jawa, dikatakan Liwa, Bali dan Jawa. Setelah suatu saat Erlangga sudah dewasa, lalu pindah ke Jawa Timur, ingin menjadi raja di Jawa Timur. Nah, di situ karena masih umur 17 tidak diperbolehkan untuk jadi raja, sebab belum bersifat dewasa dan belum pengalaman suatu kenegaraan. Lalu dia masih umur 17 disuruh bertapa, dan tempat bertapanya adalah di Gunung Penanggungan. Lereng Gunung Penanggungan adalah di sana bergelar Jati Nindra. Dalam bahasa Kawi, Jati itu adalah Ning Nindro Kituru. Jadi topo karo merem. Nah, sementara waktu yang menjadi PJ atau yang mewakili di Medang adalah Narutama yang dibantu oleh seorang Empu Kanwa yang pada waktu itu seorang mampu dalam sastra bahasa kuno dan bahasa Hindu, dan akhirnya di situ adalah Empu Kanwa menyalin atau membuat suatu kitab-kitab yang bahasa Hindu kuno menjadi Basa Kawi. Jadi Basa Kawi itu asalnya kalau sesuai dengan aturan yang ada, yang pengalaman ada adalah dari Kediri, bukan dari Jogja Solo. Kalau Jogja Solo adalah suatu kerajaan yang baru-baru ini masih meniru adat-adat yang dulu. Jadi Nah, sebenarnya itu berasal dari Kediri, nggih, Mbak? iya. Nah, setelah Erlangga sudah menjadi raja, lalu dia bergelar Sri Maharaja Mapanji Erlangga Ananta Wiyaganara. Dalam bahasa Kawi, Erlangga aslinya Sri Maharaja itu artinya raja di atas raja atau raja yang besar, atau raja yang bertitahkan dewa. Nah, di situ Ananta Wiyaganara, Ananta itu artinya taksaka atau naga. Wiyaga itu wiyoga, bahasa Kawi manuk. Jadi seorang Erlangga, Nara itu artinya seorang yang bertitis Wisnu atau bertitisan Wisnu, atau orang yang menganut agama Wisnu. Jadi seorang Erlangga Ananta Wiyaganara adalah seorang manusia darah dewa atau darah Wisnu, penganut agama Wisnu, atau yang naik Garuda di atas ular. Nah, setelah itu Sendang ini sesuai dengan di zaman bapak saya menjadi kepala desa, nah diganti nama, nah itu Sendang Kolosunyo. Nah, Sendang wis ngarani kolo itu molo sunyo sepi, atau sepi ing leloro, juga dikatakan dua kata. Kalau kolo itu adalah waktu, sunyo itu sepi dari waktu untuk bertawa pada waktu oleh Sriwijaya, oleh Sri Haji Joyoboyo. Setelah saat itu diketahui, bukan diketemukan loh. Jadi ini dulu dengan Hondodeto tidak diketemukan, diketahui. Kalau diketemukan tapi tidak ada, lalu diketemukan itu namanya diketemukan. Jadi arti sejarah itu berbeda. Setelah diketahui oleh warga besar Hondodeto, lalu dipugar.
Nah, pemugaran ini lalu diganti Sendang Tirto Kamandanu. Dalam bahasa Kawi, Tirto itu banyu, Kamandanu panguripan. Nah, jadi sampai sekarang inilah wajah Sendang Tirto Kamandanu yang seakan-akan mencuri hati bagi kita bersama untuk adat budaya Jawa. Nah, tadi wong ayu namanya siapa? Ninin. Ya, Ninin ya. Cocok dengan orangnya dan seorang sebuah nama yang tidak bisa hilang dari lemonan saya. Ya, terima kasih untuk Mbak Ninin. Dan sampai sekarang Sendang ini merupakan satu peninggalan sejarah dari Sang Prabu Sri Adi Joyoboyo. Nah, ini dulu tempat bertapa atau semedi. Nah, sampai sekarang ini tempat ini untuk orang-orang Bali, untuk melukat, untuk orang Jawa, untuk mensucikan diri. Air ini seakan-akan dikeramatkan, bukan keramat tapi dikeramatkan. Kalau keramat dari Sengkecat Langit dikeramat, tapi kalau dikeramatkan adalah yang melakukan adalah manusia. Nah, di sini saya sebagai juru kunci dan tambah lagi namanya adalah Mbah Tugino. Saya Mbah Suratin. Nah, sing gurung kenal ya dikenalnya, sing wis kenal dipilih ben genah rupaku. Nah, itulah kisah yang kami sajikan untuk segenap penonton yang ada dengan ucapan salam berbahagia lewat angin-angin Kediri. Nah, pemirsa, lokasi Sendang Tirto Kamandanu ini tidak jauh dari Pamuksan Prabu Sri Aji Joyoboyo yang berjarak sekitar 1 km. Saya sudah bersama Cah Angon yang akan menelusuri cerita Sendang Tirto Kamandanu. Di samping saya sudah ada Cah Angon dan mediator yang akan melakukan mediasi. Mari kita saksikan penelusurannya. Menani Sendang Tirto Kamandanu. Namun saat turunnya aku kepengen selalu biasa nanti bisa dapat alas nanti dari kodok ini karang panusan langsung. Aji Tirto Waringin asalku teko tlatah medal kang pimpin marang penggede kang pinter uga sakliwat kono kang diarani Empu Seto. Aku mlayu saka tlatah amarga akeh politik kang gedhe mecahake negara padang lan dadekake perang tlatah medang kamulyan ing kono sak dintone akeh
kane aku lek banjur bapak wono-wono tata ini wis dan monggo cerita saka para warga sendang iki tiga pasujen sadurunge Aji Jayabaya musuh lara-lara iku iya wis sadurunge aku babat wit-witan kang akeh cacahe wit-witan kuwi kang diarani wit asem yen saiki reda-redine jaman dadi desa asem kuwi dewasa desa asem latah gitu iya dewasa lan ana tlatah kuwi akeh penggede keraton prajurit uga penggede lan uga rakyat-rakyate kang bangun mah saka tlatah asumku wis lan tlatah babatanku asem wis kapok aku babat ono kene kene iki akeh wit-witan kang ijo kene iki aku entuk julukan utawa gelar saka warga-warga kang diarani Pendeta Ringin Sewu. pendeta ringin sewu Amarga saka tlatah iki akeh wit-witan iki sakabehane ringin kuwi wis nganti saiki isih ana wit ringin iki iya wis bisa diarani ana ing tlatah menang kenapa bisa ngono ing tlatah menang iki sejatine jeneng iki saka ibu kutane Kraton Kadiri kang diarani Kutha Daha. Kutha Daha menang amarga politik ing tlatah iki panggerbekan tlatah iki amarga perang politik ing tlatah Daha kuwi menang banjur tlatah kene slirane arani desa menang iya Dewa Wisnu banjur iku sendang nalika slirane babat apa wis ana sendang sadurunge aku babat durung ana sendang iki ing tlatah iki kang ana wit-witan ringin kang ijo royo-royo kang diarani ringin sewu
ing sendang iki amarga muncule sendang iki gawe gembirane para raga lan para rakyat-rakyate Sri Aji Jayabaya lan digawe marang sendang iki para rakyate gembira sak gembira lan sak bunga-bunga amarga ana tirta kanggo panguripan kena kanggo patusan lan kecukupan saben dinane tirta kuwi. Iya. lan aku matur nuwun terus selirane usawan sapa iki Aku suwan ana tlatah slirane kanggo benerake kanggo ngencengkake apa kang wis kedadian nalika duk semono slirane nganti tumeka saiki supaya kabeh warga slirane lan semamrah ana ing Nuswantara ngerti sejatine asal usule sendang iki uga bisa dimangerteni slirane kang babat ana ing tlatah kene amarga 580 taun para dayang sak Nuswantara ora ana kang oleh kemakmuran. iya Supaya para menungsa padha mangerteni yen maringi kemakmuran kuwi kepiye. Orang gawe dupa, orang gawe sekar, orang gawe minyak. iya terus Banjur ana ing kene sapa wae sing manggon ana ing tlatah kene. ing kene ana prajurit Resi Mayangkara Prajurit Resi Mayangkara lan ana kene iki ana kang jaga Sri Aji Jayabaya yen semedi sing jaga Sri Aji Jayabaya nalika semedi. Sapa asmane? iku kang diparing asma macan kumbang terus Aku matur nyembah nuwun marang slirané. macan kumbang ana tlatah kono kuwi terus Sanime bali akeh kang ringin ijo apa ana kang nyamur dadi slirané. ora Banjur saiki slirané iku panggonane kono. aku yo ana kene iki terus Akeh warga kang padha ana kene. Mangerteni slirané apa ora. kang dimengerteni
ing kene ana juru kunci. Tak aturane mrene supaya mangerteni marang slira. Mumpung slirane ati pirsa. Ya. Iyo terus. Menika ingkang kula wentah ing pratah sendang panjenengan slirane. Aku nanging piyantune durung ngerti slirane kang sak bener. Mula ing wektu iki supaya mangerteni sing sejati, sing bener uga bener. Monggo. Om Santi Swastu. Om Santi Swastu. Om Santi Swastu. Aku matur kepada marang slirane. Tanah babatan iki wis kok kula wentah nganti apik suwene uripe. Aku matur nuwun sangat marang slirane. Menika ingkang tanpa wono ngantos dados karo padesan menang. Sanes ingkang didanyangaken nggih asmanipun kala wau monggo dipun paringi pirsa. Asmanipun sinten? Sebutan wae aku rinse. Wae aku rineng sawu nyuwun sewu. Amarga tlatah iki dhisik sak kabehane akeh tanduran-tanduran ringin kang ijo royo. Aku saka tlatah asal kuwi. Babat tanah iki wan semene dadi panggonan kang gedhe. Para menungso saka tlatah terus wandor. Uga saka tlatah Dwinusa. Mara ana tlatah iki. Kepengin weruh sejati. Sendang ana kene. Nanging lawan marang sing ono dadi karang padesan lan sendang iki. Mulane Mbah Suratin kanggo lewentah sendang iki supaya pirsa marang slirane. Supaya ora kleru. Amarga aku kuwatir yen ana bangsa siluman kaya duwulang sapanunggalane kang memba warna dadi slirane. Supaya manungsa kuwi ora kleru. Dewa Amarga Joyo Boyo biyen yo wadah. Saiki aku manggon ana ing padang iki. Sakabeh titisanku yen kleru bakal tak benakake supaya manungsa iso nyambung marang Gusti. Ora kleru carane manembah marang Gusti kang suci. Kepiye
nggak maringi kemakmuran marang sliraning lan sakabeh makhluk Gusti. Kemakmuran pun sliraning wis kasebar saka kanca mewah. Iya, aku matur nuwun. Ingin sing aku matur nuwun. Dewa Wisnu. Semua baik, monggo sliraning. Dewa Wisnu manut ing bangunan. Iki wis jaman kemakmuran. Sakabeh makhluk Gusti kang suci. Kudu pikantuk kemakmuran. Mampu setir bekas. Pulau Jawa iki pecah dadi loro. Sirani pirsani tenan lan tlatah diteke iki ana salah siji argo kang arep ngetokake geni Dewi kang diarah ana kemah kowe Dewi tahun iki kono kelon bakal ngetokake geni ya wis Dewas aku bersumpah marang sliraning lan sakabeh kanca aku. Injil Dewas. Om Santi Swastiastu. Santi Swastiastu. Salam Dewas. Salam Sehat. Om Santi Swastiastu. Om Santi Swastiastu. Salam Dewa Wisnu. Salam. Ono po Dewa Wisnu. Sliraning kan juga nalika kanca iya Dewa Wisnu. Banjur diatur opo karo aku ana tlatah iki ing dikon Joko ana tlatah iki gawe tentreme tlatah iki lan gawe tentreme jagat iki khususé kutha iki Dewa Wisnu. Banjur kemakmuran kemakmuran ana slirane aku diwenehi marang rajaku ya iku Nagaraja Dewa Wisnu. Slirane jeneng aku jenengku Cakrawala Dewa Wisnu. Jayabaya semedi tlatah iki ana pangkuanku Jayabaya duwe tugas kanggo ngayomi jagat iki ya iku khususé kon ngayomi pulau Jawa iki Dewa Wisnu.
titisan banjur ati Cakrawala ora adikku Cakrawala ono kayangane Gusti kang Maha Suci sejatinya kok pengen dirilan mulai melendak nanging aku bisa ono percuma ono ngendi percuma Dewa Wisnu aku mau lari di percuma yen ono tak seru edisi percuma pengen marang selera percuma sebelum muncul percuma Oh, salah. Iya. Iya. Om Santi Swastiastu. Salam. Titisanmu Jayabaya kepiye Dewa Wisnu? titisanku Jayabayaku ora bisa munggah ana swargane Gusti amarga nalika semono dheweke bisa ilmu kanggo kekuatan Jayabaya ora ngerti nanging aja kuwatir Jayabaya wis tak berwaris kabehane saiki wis ana swargane Gusti Kang Maha. Aku matur nuwun Dewa Wisnu. Kuwi tugas Wis keopeni wadakipun Sri Aji Jayabaya. sakabeh titisanku nganggo wadakku sing iki kaya kersane
wis iso munggah menawi swargane Gusti Kang. Aku matur nembah nuwun marang sliramu. Wis njogo wadahku nganti kono. Tumeka sak Iya, Dewa Wisnu. uga matur nembah wis gawe tentrem ana ing watak pesona. Iki sancaka lan aji saka lagi ngayati kasok Gusti Kang kamu panake sakampe supaya mengko menungso iso resik sakampean iso nyambung marang Gusti Kang Mosuci iso marang kemakmuran marang sakampe makhluk Gusti manembah marang Gusti Kang bener mula setilongkas sakampe ono ritual lan jowo kuwi kangen toak panas lucu bakal iku mengko muncul aku jika artine lurus manembah marang Gusti kono resi ati resi pikir lan resi batin manusia kuwi mengkucu dadi adem ayam tentrem urip sesandingan marang padane makhluk Gusti Cakrawala. Iya, Dewa Wisnu. Saking banjir kepi selirane kundur kayangan opo isi ana iki Yen aku biasa bali ana kayangan. Yen ana menungso kang ora bener. Ana kutha iki lan andile kutha iki. Aku medhon ana kene maneh Dewa Wisnu. amarga sedilem Rekto mami lataki dan pendawang langkai kuis tak siapa Iya, Dewa Wisnu. monggo Cakrawala mulai waktu iki jejiban kewajiban kang diparingake marang slirane saka Jayabaya yen wektu iki uga slirane wis tak bebasake saiki karis slirane yen isih kepingin gawe tentrem lan manuswantara monggo Iya, Dewa Wisnu. matur nembah nuwun Cakrawala wis njaga wadahku Jayabaya Iya, Dewa Wisnu. Mongko yen selirane golek aku. En kono kuwi ing ngisore patunge Ganapati uga arcane kuwi Dewa Wisnu. Aku tak bali dike ana kayangan Dewa Wisnu. monggo Cakrawala Om Santi Swastu. Om Santi Swastu Mongko omongan kang Joko Tengah iki pawongan slirane atuh iki
amarga yang titip omonganku iso ditandai lan dikurang. Wis becik selekane aku. Om Santi Swastiastu. Jawaban Aku titip marang selera. Ojo dirusak omahku. Ojo nganti nyemplungi opo-opo kono omahku. Omahku ana arcone. Wis sore patung enak pati kuwi. Iku wae pesanku. Ya wis ngono wae diurus. Om Santi Swastiastu. Santi Swastiastu. Santi Swastiastu. Salam. Salam. Itulah tadi penelusuran kami Cak Angon dengan Danyang Sendang Tirto Kamandanu. Semoga bisa bermanfaat bagi para pemirsa. Juga tidak keliru untuk mengerti sejarah atau asal-usul suatu tempat. Ternyata Sendang ini bukan makam, tapi petilasan. Petilasan atau tilas atau bekas tempat Prabu Sri Aji Jayabaya untuk mandi atau mensucikan diri. Inilah Sendang. Terima kasih. Salam dari Cak Angon. Om Santi Swastiastu. Salam damai dan sejahtera.